Rek tarifono omah ready unit. Iki unit ready siap go kasur tok rek yo. Iki lokasine cewek karo Surabaya tepatin di Desa Banyu Urip, Pakal Beji PDAM. Lah, omah iki lho rek, apik rek yo. Wis free kanopi. Ukurane 6 kali rolas. Lek masalah rego nih kok tak sepilno kari-kari delokon video iki sampai mari. Intine regone murah pol di bawah pasaran yo. Wis, langsung mlebu ya. Lah seperti biasa rek yo nang kene wis oleh pager loster ngene iki ya. Oleh pager loster iki pagere yo wis free teko kene, pager wesine kena dibuka karo ditutup ngene iki. Lah, lek masalah karpot ombo rek yo sembarang mobil iso mlebu kaya bis mini, bismillah, alhamdulillah masuk kabeh yo. Lah, fase tampak depannya wis kayak ngene iki rek yo. Mbo iki model terbaru iki rek, topi-topian miringnya apa cendelo nang kene apa yo? Batu alam ngene iki. Ono ireng apik rek. Wis. Terus nang kene iki ono parkiran sepeda. Area parkiran sepeda luas rek yo. Kena ge parkiran sepeda kena ge nerimo tamu kena karena ngei kursi atau apa ngono rek yo sampean aturan dhewe. Wis kanopi free teko kene rek yo. Terus nang kene iki wis oleh taman mini ngene iki kena ge ngiciri lombok, tomat, kangkung tau apa wis aturan dhewe. Lah, iki wis free pompa air sanyu ngene iki rek yo. Lah, terus nang kene iki wis ana pilar ngene iki rek yo. Kena ge berpelukan lek isuk tangi turu ngene iku ya. Terus nang kene iki teras ya lumayan gede kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kaya gak duwe dosa. Lah, terus iki pintune rek yo kuku tarung, cak. Kusene kayu raya prasmanan ya. Wis. Terus nang kene iki ruang keluarga, ruang tamu sing super gede rek yo kena ge asinan wong RT rong RT sik emot lah. Lho, plafone rek yo drop ceiling wisan duwukur rek yo dadi omah iki adem tenang ae. Lho, wis oleh lampu hias ono telu gandul-gandul ngono iku rek yo. Lampune donlek kemrenten nang ngene ono cendelo ya. Nah, terus kamar kono loro saiki ndek kene rek yo. Kamar pertama, lho delon. Area ambekan sabune rek yo gede pol yo. Lan sampean nang kene kira enak rek yo. Ini amat lezat ngene kuwi yo. Jaluk sembarang gaya kenek rek yo. Soale gede. Tapi engko aja lali rek yo. Kok ditukono gorden rek yo.